Wonten ing sesian ingkang angka kalih pinaka purwaka lumantar prokonco Dix Production nada suara multimedia sound system Dix channel video Sonic. Sabang sampai Merauke, dari Myanmar sampai Pulau Rote, Indonesia tanah airku, Dek Siva dan Dek Marcel. Pintar selalu. Bidang perwakilan lewat kencang-kencang Dix Production. Oh,
kula matur nuwun ugi sampun kathah kangge sampun kepareng-pareng suwan wonten ngarsa ati gusti yo kepinunggo purwaka.